Rontok dhuwur, Mas. Ayo dijunjung ya. Ayo Junjung. Ayo tak junjung. Larase tegese. Coba piye coba greng. Masukkan laras. Larase. Kajere kurang Mas. Komentar streaming Purbo Budaya. Iya iya iya. Iya iya iya. Yo. Aku kelingan. Hey, oh. Hey, ah. Oh iya iya. Iya iya iya. Hey, ah. Aku lah. Mata air kita. Iya iya. Aku pengen dijakne sesuk. Ya ya sama besok mangkat ya. Mas, Sesuk Di. sesuk Alah. melak aku. Neng di, Mas? Alah golek gendul-gendul bekas lho ning ngarepan. Wah. Waduh pelecehan to. Lecehnya ana, Mas. Sinden kau bokon golek. Sindian nambah golek botol bekas. Besok sampeyan Neng di, Mas? jam 7 Jam nggih. 7. Entane ning gone simpang 50 dadi Oke, siap. melu pasang panggung ya. Oh. Tambah nemen. Malah nemen. Iya. Ya. Catatan